Dino iki jangan walo tak campur godhong brambang bar ngono iwake pindang terus tak gorengno lombok ijo ambek tomat. Siapno bumbune sik, iki tak blender wae ben cepet soalnya lagi repot. Aja lali kei banyu saithik terus di blender sampai lembut. Bar ngono pirekno sik. Godhog waloe sing wis dioceki karo diketheki ngene iki, tutup kancine jarno sampai medhuk. Wis medhuk terus disaring waloe mang. Bar ngono pirekno sik, tinggal nggongso bumbune sing wis di blender, digongso sampai wangi. Aja lali ditambahi godhong jeruk mek siji ra apa-apa duwene iki. Nah bar ngono lebokno irisan godhong brambang, dioseng-oseng neh bumbune sampai ambune wangi sampai mateng ilang langune. Bar ngono cemplungno waloh godhogan, tambahno santene buket. Bar ngono aja lali sing paling penting iwak pene, iwak pe asap iki dilebokno pisan terus diudek-udek ben bumbune rata. Lah nek wis ngene dibumboni seasoning, uyah, gula, ambekan micin utawa kaldu bubuk. Bar ngono dimasak neh iki sampai jangane umop. Nek wis umop blekutuk-blekutuk ngene iki dijarno sampai tuwek ben gak cepet mambu. Lah nek wis tuwek ngene iki kompore dipateni, aja lali dicipi yo enak ta ora. Nah bar ngono iki lho wis dadi, jangan waloh siap dinikmati gawe madang siang karo sego jagung iwake pindang.